Mbah. Apa? Ya video neh kah? Ayo. Nah, iki Mbah kurang cedek rene iki. Wis. Kurang cedek neh, Mbah. Aja cedek-cedek. Mbah wis trauma. Trauma apa? Kudu cedek kita nggak sampai jadian. Sampai nanti. Nah, Mbah kurang cedek neh rene iki. Wis. Kurang cedek neh, Mbah. Aja cedek-cedek. Engko mbok trauma. Ulang. Aja tuh. Mbah, gawe video neh yuk. Ayo. Nah, Mbah kurang cedek rene iki. Wis. Kurang cedek neh, Mbah. Aja cedek-cedek. Kepriwe? Mbah wis trauma. Ah, kurang kuwi. Mbah aja cedek-cedek. Mbah, gawe video neh yuk. Ayo. Nah, iki Mbah kurang cedek rene iki. Wis. Kurang cedek neh, Mbah. Aja cedek-cedek. Mbah wis trauma. Ulang. Wah, aja cedek-cedek Mbah wis. Mbah, gawe video neh yuk. Ya, Nah, iki kurang rene iki, Mbah, kurang cedek rene. wis. Kurang cedek neh, Mbah. Oh, wis aja cedek-cedek. Wah, aja terlalu cedek. Wah, aja terlalu cedek. Mbah wis trauma. Mbah wis trauma. Lah, trauma apa? Kur dicedek itu. Tapi kan jadian. Hah? Tapi kan jadian. Kur dicedek itu nggak sampai jadian aja. Enggak nganti jadi. Nggak nganti jadian. Enggak sampai jadian. Nggak sampai jadian. Nah, Mbah, ke videonya yuk. Ya, Nah, iki Mbah kurang cedek rene iki. wis. Kurang cedek neh, Mbah. Aja cedek-cedek. Wah, aja terlalu cedek. Wah, aja terlalu cedek. Gue nyambut. Duk. Wah, aja terlalu cedek. Wah, aja terlalu cedek. Mbah. Mbah trauma. Mbah wis trauma. Lah, trauma apa? Kur dicedek itu nggak sampai jadian. Ayah, Allah, saru. Enggak, kuwi. Wah, aja terlalu cedek ngono. Mbah aja terlalu Cedek. cedek. Mbah, Lah ya, Mbah wis trauma. Mbah wis trauma. Mbah, ulang sekali neh ya. Ah, Mbah, gawe videonya yuk. yo, Nah, iki Mbah kurang cedek neh rene iki. wis. Nah, kurang cedek neh, Mbah. Ah, wis aja cedek-cedek. Mbah wis trauma. Loh, lah ngopo? Kur dicedek itu ora sampai jadian. Nah, mana ya? Ora sampai jadian iki. Nah,